warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Seru Munyu. Hai hai hu ya. Hari ini oke, aku bakalan mau apa, Bu? Ape ngekei Mbah lah, wonge lagi nyewu. Emang aku wis pesen semongkone di isuk, guys, tidak man. Wong iki leren lunga mbuh nendi gak roh. Hari ini lagian tak anu dibukakno lawange. Berarti kuwi nek jene Bu Irama. Yo, emang tak paran jiri wonge malan. Bar lunga keturon, masyaallah. Heeh, emang tak enteni nek ra 5 jam lah entuk ku ngenteni, Mas Anem. Enteni Bu Irama dadak malah wonge. Ngene lho, Nyong, siramu guri gak beklek. Dadak man malah wonge. Wonge napa, Bu? Wonge lunga mang. Ku ngenteni. Yo, wis tak gowo. Yo. Kok nek anu ngene, Mbah, Mbah lah. Nggo tombo pedes, Mbah. Ngono ya. Yo, kita tunggu. Mas yo. Jogja. Bakalan ini gini balak, wah apa jo, wah apa dengan visi enak bakal. Jadi ini cedak omah, guys, ini enak bakal mak, guys, di rumah. Bang, harus matang porong, pejok mangan. Matang porong, wah pejok mangan. Tenan porong. Tenan porong. Ini gini babak. Gang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bah. Ini Mbah. Rambut pedes. Endi Mbah lah, Mbah lah endi kulit iwak. Ada Miss? Miss iki sepe. Halo. Ibu Ibu Putra. Tenan purang kaya cesak. Daging sapi. Iki Mbah sapa? Batur Masan. Yo Mbah Tun aku lali ngentekan dhewe ne tandur gini Pak yo Mbah. Ya yang beb. Halo. Mbah, monggo, Mbah. Pejok mangan aku. Heeh, pejok mangan. Gak apa-apa, wong iki aku. Heh, gak apa-apa, deh, ora apa-apa. Wes ndang. Saya ikhlas. Eh. Aku ikhlas ora njaluk opah yo, yo Mbak yo. Lho. Piye? Ora popo kok so. Aku tak anu tak tambani kowe nang mangan. Mah aku mbok kon manter mangan kok. Ya mangan. Mangan. Kalau Mbah Rom. Aku lagi mangan sego, guys. Sego. Lagi sego kilo. Lagi sego. Enek sing gawe apa Bu iki? Apa ndang ndang jajal ngicipi kowe apa meh? Ngicipi oleh deh. Kowe bayar. Kowe lo apa? Bayar. Eh, halo. Kel aran iki. Mbak Nak, guys. Iki Mbak Nak, anu ning Mbak Pino, ben ora kan fotoku ben kok Pino sampean iki. Iya, apa Mbak kuwi? Iki kosong. Kosong ta iki. Ndang iki Pino. Apem. Rasane piye jajal duduk? Rasa enak pola aja. Heeh, jajal sing anu Puji Lestari enak pora. Panas kok. Panas. Enak sepanas. Berdoa sik. Adem kok enak. Apa? Ya wis ademen kok. Coba. Enak, Bu. Enak. Tenane. Enak bulan. Iki nang duwe. Piye apa lo? Njuk mangan. Eh, apa mek kaya aku lah ya. Bender blet. Melenuk, guys. Manis pora. Manis. Yo mati aku leh manise. Bayar di. Wes ayo. Ayo delok wong masak ning ngure yuk. Dia wes ya. Aku mulai. Ya. Oke. Okay. Oke. Okay. Aja banter-banter kok ndak tanggane krungu. Kak. Wes ayo. Lho Bu Nadira, Mamae Nadira, Mbak. Endi leh? Ora ketok lho. Lah. Nggih, ayo. Lawe mi. Nggih. Nggih, Mbak, wes. Lawe mi. Iya, Mbak. Nduk men. Iwak tahu, yopin gendut, yopin yopin. Apa-apa klebu ki monyo. Nangani gendut. Apa masak apa iki, Mbak? Hah? Tak murak asem asem. Aku mbok kei ora. Tak kei yo. Tenan pura. Lha dolan rene engko. Lha wong kei kok leren kok dolan rene. Tak kei sak iris tapi.
Mbah mosokan njaluk rene bengi-bengi delok toh. Wes yo yu, pemulih aku. Oke, makasih ya. Gimana aku asine wis pesen dhek esuk. Wong anakku nang Bravo sik. Tak tinggal yang Bravo malah tutup, wonge tinggal turu Mas. Ini sapa? Anik yo anik. Saya mantuk yuk. Mbah mantuk, Mbah semuanya. Nggih. Ada sendut, gula gendut, guys. Gula gendut, gendut. Gula gendut, gendut. Mantut. Gak samelok. Ayo. Gak samelok yo. Enggak yo. Nanti. Kok gak samelok, Bu? Hmm. Mahingan nanti. Pemantuk, ayo. Nama Mas Pina yo. Nama Mas. Yuk. Wis langsung pulang aja iki, Mang. Wis do masak dhewe wae dising wae. Nanti. Endut kan sing rumah ana. Sendut arawet. Ruwet peralek wele. Ruwet. Ruwet. Rene lo sini sik lo. Kene lo mama ning kene. Hei, enek wong hantu kuwi ning kono, rene pera. Hei. Ayo ongso. Gak dhuwur gak opo kowe. Enak, enak pera. Jal. Apa mai ternyata enek nongkone guys lo yo. Allahumma bariklana lima rosak tanah wakina ada bah nah. Amin. Enak ya. Nah. Enak. Enak. Enggak apa apa nanti kayak nongko enak guys. Memang 1000 hari ini mbok mbah lah. Ibuke mbah lah. Lah. Berarti 1000 ki wis 3 tahun, guys. 3 tahun lebih sedikit ngono. Aku iki gak tau, guys. Nek anjing omahku iki enek sing mbah tuwek wis meninggal ngono. Duh, kan wonge ning Jonyo, ora ning kene. Wis nek meninggal. Heeh. Omahe mbok mbah lah kan ning Jonyo, gak ning kene ngono lho, Nyu. Heeh. Aku gak tau ta. Gak piye lah. Karo omah yo ning kene. Ini aku ya wedi. Lagi mangan. Rene, Mak. Aku lesu kali kan jerep kono apa mah apa pemangan. Iki lagi mangan ya terteran yo nang ngene bae. Salah yo. Apa mangan. Aku sing sisa kene amit. Ambek sampe yo. Dek rene ngomong. Rene apa mbok apa? Aku rene. Iki gen rene. Aku ganggu aku. Mang dikon mangan nang mbah lah. Aku wis lesu yo coba gabar. Mbak tak tok sekolah iki kono apa. Ojo pater. Isin, merdu. Enak sopan dong. Apa? Semut yang ganggu dah. Apa? Orang semut paling kaya mimik. Orang semut jenis guru. Semut tenane. Ya kan dah. Nanti semut apa lagi? Nanti rene lo. Lo. Ya, kena ni ya. Ayo guys, mangan guys, kita mau makan demi ya di sambal. Jadi neng kono mang, neng kono. Dulur dulur rebah. Wah, kena ada permaan wah selamat. Wong Johor. Pada lo kena aku pasti tali reno emak ini. Ini campir ya guys. Baru bawa bawa baru bawa dari tong. Kalau goreng marneng. Saya cek tapi. Nganu, ibu ini apa lo? Lali aku mah. Kok mah? Apa omongan lali? Ibu, iya sih bervaksin di sini. Bersemari. Oh, semari. Kekinan. Oh. Ki lha jangan tekeni balah, Mang. Heeh. Apa Ibu ayo? Dewe mah aku wis nesu ora sanggah gue aku lek di sana, Dik. Ayo sih. Kok ora lulus mah bae. Mah yo wes. Mang, Pak. Ana upon e mah. Wong mangkel ning posisi. Ning kono mah yo jajane wakih. Enak kucuk. Enak krecek. Enak krecek. Enak tapi. Enak tapi. Enak. Tapi ya tidak semua orang begitu. Iki ya sak kuate wong. Kuwi jeneng ngene ora harus sama krecek seneng. Wong wong sing suka-suka malah mau roti sak kotak. Aku pedang sudah bagus. Kuwi pesane sapa nyoler aku kan? 1000. 1000 hari ini. Hari ini. Boe balang. Gua mah nek sewu hari ini bacaan yang ngono ku jes apa? Ceromono ini di mana aku gak dulu yang ngaku krecek ngacur ngaku tape jadah ya nek kadang nenek yang jadah oh jadah nek ya gak bisa tak senang tapi mau gak mau nek nek nyamuk jasanya orang tak syuting yuk senang soalnya nek ngaku marahnya simpen darah
jadi aku suka tapi omongan jadi ini enak wong kulonan kene wong alim-alim ke Surabaya wong merah kene iki tangkeme koyo gadu ngantap kaya sing kaya sing tapi nek aku merah yo sama saja wong yo nek sing koyo barengan yo nek sing meno yo nek sing alim yo nek sing juga ngono kan maksudnya kene lho nek awake dhewe ora tau awak kok kan ngene omongan kan nek sungkan kene biasa omongan wah sungkan Singkat lah, semua. Alah, padunya tangga ku lesu. Wuh, alah. Ya, alah. Mama. Mama, guys. Terlalu tak semua ini, Bang. Dan. Besok, guys, hari ini, apa, Bu? Mengasih, apa, Bu? Rezeki. Rezeki. Tambo pedes, nih. Tanggung. Ini, Bang, lah. Jangan lupa subscribe lonceng dan like komen dan subscribe aja lali di share banyak-banyaknya di bawah iklan kocok coki ben aku sebayaran. Wassalamualaikum. Hop. Aduh hop. Sik tak delok sik guys. Iya. Wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hae hae. Hope ya let's go. Bintak dong.